Dilaen bos siji-siji lho lek mepe jan ngendekne bayi wo lek ngopeni porang iki. Ngono kuwi lho. Mumpung panas. Bakul porang anyaran, Lur. Panen didol nggih sawu ngopi iki bose iki bose iki ben aku dangan aku mbok karo sak ton paling aku mikir iki lho sing bayar cash no reneng to ngono kuwi. Jagung ini lek oke sisan aku iso ngedoli ning pabrik, Mbak. Duwe pirang sarit, sarit nopo tak jaluk ning DO. Kopi apa teh? Ya kopi to mas. Heh, ya. Tak jalur sing ndi omah lho maksud e aku ora ngerti pawon yo. Silakan pawon iki ning mburi ya pawon ayo, Dik. Iku kok cerita ngapa sekarang. Teh lega gedhe-gedhe lho isan, ora. Sak mau sakep. Coba pas rego 11.000 kae. Kaya aku. Ngatus duit. Heeh. Apa-apa ditelateni ya. Arab bae sik anu kabeh ya. Aku sik ndewo kae lho, Mbak, porange. Aku dirah aja gak terdiam lho, kok yang ditelone sing anu. Sik bayaran akeh atau didol dhewe kok. Iya, ben oke sisan ya. Heeh. Oh, bakulane piye? Tak kulake ya. Dhuwur monggo. Dumongi 1500 ku mangan lho, tuku nek ngono di tempat biasa lek sarek lho. Iya. Bakule sowe mok iki lho, bakule. Deloken. Juragane. Juragane. Ini sak ton eneng lah ya. Eneng ya. Pirang sak mau mas? Sak ton mas. Saket sak. Harus tengah. Wah irang itu lah mesam. Saketan. Saket sak peng 30 kilo ya sak ton setengah. Rata-rata 30. Jual porang untuk bertahan hidup. Sing penting iso ngopi. Jual porang untuk bertahan hidup iki. Mas aku nyuwun tulung. Tak kalkulator ini oleh pirang iki lho. Teh aku medio kok ya ora iso no iki. Tunggal ya itu. Wong kelek sik urip pik mumet banget. Aku kan jadi duit aja mumet. Aku bojone loro. Rae. Kemarin lho. Ya, jujur sik. Fotoran kayak gue emang nandri cina bikin salah ya? Iya. Tonton trok sih kok usung mang tiba anak trok. Jari ini satan mang ya mak kulek muni. Si trok. Mak foto jauh sok foto. Kau emang nong ngejrah nih lo maksudnya? Iya. Jurang ngomongin. Petang pulau sak gitu.